Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, puji telesan syukur tansah kunjuk wonten ngarsa Gusti Kang Maha Kuwasa. Bapak Ibu tamu dengan kang hormatan ing kalodhangan sang pinaji kita sedaya tansah pinaringan rahmat bagas waras. Rahmat kesehatan sarta rahmat kesempatan. Sehingga tansah saged makempal manunggal nuhoni dawuh panjenengan ingkang kita hormatan pepundhen kula Bapak Mijo Mitra Raharjo sekalian Ibu Warni ingkang mapan wonten katentreman ngemplak RT kali RW Gangsa Desa Tengklik Kecamatan Tawangmangu Kabupaten Karanganyar tentrem. Panjenengan sekalian kasun rawuh kasun paring donga berkah pangestu kagem pengantin sarimbit Roro Ayu Lili Lestari ingkang sampun kaparing jinatu krama menjatipun Mas Bagus Sularto Atmojo Jalu saking menjatipun ingkang kehormatan Bapak Jarwo sekalian Ibu Waginem ingkang pidalem tebih saking katentreman Blimbing RT 6 RW 9 Desa Karanglo Kecamatan Tawangmangu Kabupaten Karanganyar tentrem kanthi pangajap nyuwun donga berkah pangestu sagung para rawuh mugi lampahing bebrayan agung pengantin sarimbit Roro Ayu Lili Lestari dalem Bagus Sularto sedaya mugi tansah manggih rahayu lijeng mugi tansah tinibena saking panggoda rencana dadosa pengantin ingkang bahagia mulya dadosa pengantin ingkang ayem tentrem tresno lan tresnani lan mugi saketo hatur runtut kados dene rengganging kula kumo pinjering kulut dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ing kalodhangan sang miniji kepareng marasuan ngabiyantara tinimbalan dan meningkang kinurmatan Bapak Mijo Mitra Raharjo sekang Ibu Warni lumantara kadang-kadang saking audio sound system ugi kadang-kadang saking video shooting Pandoyo Group lumantara kadang-kadang Pandoyo Group saking jadi meningkat hamu gati keparang nimbali kadang-kadang saking campur sari Manggala musik kontemporer ingkang mijil saking laladan Triagan Mojolaban Sukoharjo Makmur ingkang dipun pandegani kadang kalau anem Dimas Bagus Roma Dona Morris sowan keparang hangan di Triwidowati keparang ngopi tepangan setunggal boko sawiji dere sowan saking kadang Widowati ingkang mapan sisi kiring jambak Nimas Ayu Devi Sulistiyowati kasumbul menjadipun Nimas Ayu Eni Alvero ingkang mijil saking laladan Wonogiri sukses dene jangkeping Widowati angka 3 kepareng dereswan kadang kawula dan muni Mas Ayu Tika Bahena sowan kadang-kadang Manggala Bapak Ibu tamu dengan kang kinurmatan anggenipun kepareng ngaturaken tembang panglipur bebeling mangke wonten kalih ngatur ugi tingkah laku kan boten menane bunga tepanggal sagung para rawuh sadere lan sampunipun nyuwun pangapunten ingkang yang pasona katur kadang-kadang Manggala ngaturaken salam budaya salam sejahtera salam Manggala Thank you.
Sule, Sule, Kambang, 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 Sule.